wilahing wilahing awikna mastu Purama Sidhem awikna mastu Purama Sidhem silap mriyang jagat ngarana sirang tandha kawisesaning bisana sono sinawung langining lupis tumaksih Lestandung Labeng Buddha Jinandra Putra Kadira Tutula-tulat paling rapting parabdya Winisuda Paranang Niskara pinarti tambeng laluta mangyawa tekap usananing bubita tau ngrenggang perlambang matumpa-tumpa marma panggung sangowing kata sigap biar tempat ining wayang murwa ora kaning kandha narik mudeng basa dening gunung Musarasa ini narasaya karaos mula jare angrasa wandi muring diri rasa mangsa ngrumangsani ning jalmangi lokaca jarweh awis rinakop caing carita bejo wis kagelar aning madaning pagelaran ya Gusatria mriksani pagelaran ing Purwa Surya Candra Darum yang ngarep wis nurba ketrateng kawasa sahari alatri angetri bawana perwatuk entuk sila gilur kemanti tempat dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta wabat Atung manggar toyo sila ramam bundoy capat ngrebya dada padang ing kutu-kutu orang katuku burun-urun yawang burun toy dada beranonton dowi jalan padang terangan senari sangge banget nanggang arsumur bawani jagat muga jagat wetan tuk munggup-munggup munggengal ngalu kerabang menangal amur gag saya dilat-dilat bumi saya tangu sumber pesan doang ngareko kakak semua belakang nanti ngeruni ngabangis pujenar kabur bawan sinari sanjebang basonto tanam tokaton ijo royo-royo amanggu gunung penggem biru moyo-moyo pujo yang gunung kinemulan gendanu kasir para bancono lenggat lembut ngantuk kaya gunung Pakudo Mego tanpa tawis dangu seleng kamlu basi tilawarsa ngupaya buku karap legal sawayi anglo silur tatan ana pedoti senambi sendonan sesindenan mikul garulu kuni anggiring dojo kayane sawenono pirembagan somor wangi Sanggiwang Raka Jayata ing saya inggil wis katon melo sinari jagat uring utal papal nur kidul tan kulon sinaring jagat kang sabda trepul jara bul kuwung para dewi mangget tatan wonten ing ngamat dari kuwunge Praja negari Ngastina ya negari Gajahhoya ya ngeliman penawi sinebut Praja negari Guru Janggala Alpanjari karo pambukaning kondo syarat ring mangke krana negari Ngastina dumados saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi trambe beng samudra benang langkul kertan mepagut bogating panggal kapanto urut ing Cakrawala wane-wane cakrek ing wisik sawana kineping jurang corong kinepung gua sirup susun peksi awet menyewang sarang buwung wonten ugi pasisir antar sasana jembarake beganing pasir kumelaring garis pikir tanam tuha grembeyu ngruyo-ruyo karang gitri royo-royon kalopo bumi subur pasidan pawur satengati nandur tangkar pemangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lambai tua mijil saking sendang-sendang bening tirtani ilune winara para blanu trampi waduk benentung-bentung kinarya ngeleni sawah njewang pataganal Nara Kisma Wokang bangun tali pasan tata tung tumisat sing kanggeng selo sedaya tinandura kang merakapi pantiyo Bathari Sri Anggla pasabinan Nyaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi Pategal engko boleh jingkar mbikudungan yang baik nganti kaya manglung manggon wit-witane polo kependem polo kesimar polo gumandung sadaya tan kujiwa jinawi tukulan kang mawe kesara sanding diri ingon-ingon raja kaya ide iwen sansaya ngrembug lamun siang aglar ing bangunan lamun wanci sarap saya samya bali mring kandange sowang-sowang
ana kang ngimbangi gunung anggung rusa ngerstaru runtung murun meratu merah sate dadi uruk-urukaning lingkungan langkung-langkung lamun to tinali disampun samya samet aning sesanggeman saben nepi saking tindasan saya sinan saya wada winodan lan umat sinamatan daya dinayan sawiji cis mapan satu jejibaan kang minuji temama wujud manunggaling cipta rasa karasa ambabar karya kenging binasake negari ngaske nolakya semono lagi manjing marang jaman kono panjang munjung pasir pawu karo jinawi kembah ripah karta tata turta raharja dasana guru kang gedhe bori padang jagate dur kuku setor tata kuncarane turta ketatu suring panca pojo lah sentawaru wasana pernah dewi-dewi lamun kethek arane pragusa butarane para ceka dewa wisik lamun nang indra nang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jakawitana ya Prabu Jayapitana ya Prabu Suyudana ya Sang Gendari Suta ya Sang Dastarastara Siwi ya Sang Nripamangsa ya Sang Kurawendra ya jejuluk Sang Prabu Gandarya Sang Nata Arsa Leganing Madaning Dampar Keprabon Binayang bayang sanjane Wurhapsara Hapsari kawis ngal manggung ketanggung Joko kaloro-loro yayara ping samudeng daratan tatan mantra-mantra sepanting Bathara yayat dewaning kasugiyan Sang Hyang Bathara Wirang Ijawantah Binayang bayang sanjane Wurhapsara Hapsari miwah sanjane para kadang anung-anung tetungguling para janegari ngesti nenggeng sami kaglam bergagaya prayit nanggewa Bung sinta dagang caket dene mangarsa murung kono to dalem raja negari Ngastina papatih negari ing Gajahhoya Sang Nindya Mantri Rekyana Matihari Sangguni ing Mlasa Jenar ya Sang Rekyana Patihari Suman ya kasih Sang Raden Durgantalpati Sang Rekyana Patihari Sangguni mangeraken belenggaipun tamu agung nalindring manduru Sang Prabu Baladewa dhateng kanton pujangganing Praja Negari Ngastina inggih minangka pengayom nenggih pandhita ing saka lima peparab Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra Bung pamungkasing pasiban katon biswani satring tirta tinalang Sang Raden Harya Kartamarma mula jangga para kawula ingkang samya gandeng pasisiran jejel Arya larapat papat bibit prasasat atopan denggul tatan pasela labet sekathahing masih penjawiyam mludak gendera ronteng umbul-umbul kekidira ngendan nuyayi monting mangsa labu payung megar menti jamur barat ing mangsa rendeng tumbay ngaraga jait dengarane mangsa katiga prandir ketunggal tidem jindem madaning pasewakan negari ing Gajahhoya nadyan kudungan datan nono ing ngobah samirana kidatan wonten ing lampah kapiyarsa muling pradonga miwah pangling waranggana sigra murwani pangandikan dada kumangling wijiling pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kawedharing lisan
rasa kamuryan musunyur ora ratang rahing ukara Sritinon ning pasewakan pusana Pospetangno dono Miwang manjra sarwarukma rangkeng manik nara narawata Prabanya sumirat Obro prabanya kang sumirat Penyaring teca leliwar
sisiring dadet Wimbo kekondo mrek tiêu beng ma aro po manto ong saparan mangambar kongas Siang Pantara Ratri mung cipta kulon tan ana liyan aksi Sukmono pangadili nuwi ana sasmin tanding sujagan wasisaning Ubadara dun mangke paman Pati Arya Senggundi paman Pati Arya Suman paman Pati Mrasa Jenar ayo ndadekaken pangenira si paman Pati Arya Senggundi wonten jeneng para ingsun bijana ngarsaning manira paman Pati Arya Senggundi kawula ana ninggih keparang paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana ing jawi sanget kwatosing manah pindharan salomba pinanjur ing alun-alun kumitra caruk maras manahipun ingkang pamaning kepatihan nggih nanging sareng kula caket wonten ngajengan paduka Gusti kula Sang Notangger Prabu Duryudana para sing manah kula pindhane kadya siniram tirta wahyu swindu tebih saking raos kemarasan diwaji kula nyadung dawuh kawula ana ninggi paman Pati Arya Senggundi iki katiparan kang ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun Orota Dyaki Pranata tata rakiting kamarajan negara Ngastina aturna marang panjenenganipun samendhang jeneng kanthi kengkarempit paman Pati Arya Senggundi menawi paduka ndang bab tata rakiting kamarajan negari ing Gajahhoya kula kinten sadaya datan badhe damel kunciwaning manah paduka juryatanipun sangya para kawula tasih samya manunggal tetunggalan dados tunggal wonten ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata mandhapipun dumateng para adik prajuritan ingkang boten kendhat nggenya tansah gegladen olah kridaning kaparang pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe kepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana ingkang abdi kepatihan remuk kasawarna putung semangga kabandhemna nggih anak Prabu
kawula nokno ninggi gawe marem dasingsun teko jangkep kang dadi aturira Paman Pati Arya Sengguni ora liwat bakaran kang utama tindakna selawase urip Paman Pati Arya Sengguni menapa ingkang sampun panduka dhawaken tartemtu kula mboten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanggir Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana walat menapa ingkang badhe dumawa lan dosa menapa ingkang badhe kula sandhang wonten kula wantun nampi sampun tiyang sepuh nanging ewa semanten gandeng ingkang dados nalendra mriku Kang putra lajeng Paman Arya Sengguni ingkang minangka badal wakil kula paripaksa sembahipun Paman Arya Sengguni kula tampi dawa sami-sami Paman Arya boten langkung mukya kaprayogakna tuwin kaskecaken lenggahipun Paman Arya Sengguni wonten Praja Negari Ngastina Paman Pati Arya Sumat sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang paman ing kepatihan nggih kawula nuwun durwangi Bapa Durna Bapa Penemban Kumbayana sesembahan kula ing saka lima Bapa Penemban sarawipun Bapa Penemban Durna mugi mangke karaharjan piwangkem putra ngaturaken pambajur harja mugi kunjuk wonten karsa paduka Bapa Penemban Durna ing saka lima Bapa Penemban Kumbayana lole kentas waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana oh tali wesi jenenge rante wong wedok metu bengi jenenge lole anak Prabu Jaka Pitana kepareng paduka Kanggir Prabu Duryudana miji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing saka lima nggih oh sampun kepareng wilujeng sowan kula tebih saking rubeda sinaken nomering karaharjan tuwin karahayon pambagya harja sampun ingkang bapa tampi kunjuk nersanipun ingkang bapa ing saka lima mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanggir Prabu Jaka Pitana anak Anggir Ngastina sampun kula tampi damel bumbung dasing manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung kaprayogakna lega Bapa Penemban Durna kula naknan sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu apa dene Sira Dimas Kartomarmo kadangipun Kakang padha kandhi raja sak pratamu satane padha tatanem barisan para wadya boling padha gantung sibu aja nganti padha saur manuk jenenge senedya babarake tinanem Brahma wigatining pasewakan Dimas Kartomarmo nuk niki dewaji sesembahan kula pengayoman kula trimadya padha prating delahan Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Duryudana menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe swala namung mboten langkung dereng lan sak sampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wedha paduka Gusti kula Sang Dewaji Koko Prabu Duryudana syadya atur bekti ana kersanipun Kakang ora liwat pangestu isun wae Tampanono Kartomarmo sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat paribe paramaesta paduka badhe kula cancang bujang peni dumawing wijang keteng perdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging gerah kajiwan dan sinuwun nunduk niki nur bangke Koko Prabu Baladewa sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken asung pasegan monokrami mugi kunjuk wonten karsa paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Balarama iya jagat pangesungkara wayahu Bathara jagat Patindra Sala dewaku wala taala Yayi Prabu Kasigyan Yayi menapa ingkang sampun paduka dawuhaken sak mangke miji dumateng wiswanipun ingkang Raka ing Mandura bayo bombong sanget tuwin mongkok manahipun ingkang Raka ing Mandura wondene kula awis-awis katimbalan sawanten Praja Negari Ngastina sak mangke kula saged lan kula saged sapet jagung marang ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi mboten langkung pudha pangesta wasung pasegan monokrami sampun ingkang Raka tampi damel bombong tias manahipun ingkang Raka ing Mandura mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu sampun saged damel bombong tias manahipun
Koko Prabu kula ingkang sampun dados dawuh paduka badhe kula candhi asta kekalih amwahana dhateng gesangipun ingkang rayipun Joko Pitana boten langkung kaprayogan marangipun sampun boten kirang prayogi Yayi sowan kula anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana durmagi paman dari sengguni kula wonten timbalan estunipun damel kaget dumateng sagya para pinisepuh Koko Prabu Baladewa kidatan kantun wonten dawuh menapa Yayi sewu lepat para ingkang sampun kula tindakaken lan kula lampahi kula diageng pangaksami krana kula ngawontenaken pasewakan inggih bineklanata inggih sampun Koko Prabu Baladewa ya jagat pangestu wayu Bathara jagat Yayi nuwun sewu gandeng samangke ingkang raka mandur sampun kapiji sowan kula sampun katimbalaning gandring datul praja negari Ngastina pramila gandeng ingkang matet nalindra praja negari Gajahya menika namung paduka Yayi Prabu Duryudana pramila ingkang gadhah wenang njenengipun dumateng kawontenan praja negari Gajahya inggih namung paduka Yayi Prabu Duryudana mekaten inggih pramila samangke Prabu Asisa kula kapasrahaken wonten ngarsa paduka ingkang raka namung sendika dawuh sartanipun kula namung badhe nganglukaken jangka nelingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana matur sembah nuwun Koko Prabu wonten timbalan estunipun anggenipun ingkang rayi ngawontenaken pasewakan tumunten krawuhaken dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu sayekti kula namung badhe nyuwun pewajar lan kula nyuwun pepadhang dhateng menapa ingkang dados gegembalaning raos manahipun ingkang rayipun Joko Pitana iki kados pundi kula nampi nawala saking kadang kula para Pandhawa surasaning nawala para Pandhawa badhe amurwakani anggenipun badhe mbangun candhi Saptarengga kamangka nuwun sewu ingkang putra pun Joko Pitana utawi ingkang rayipun Duryudana menika ugi tumpun andarbeni dumateng candhi Saptarengga amargi kula inggih darah Barata kula inggih turas Barata kamangka inggih pancer jaler tur dawah inggih sepuh pramila lajeng inggih menapa samangke kula dereng gadah musik dereng kayuhan arsa bangun candhi Saptarengga malah para Pandhawa sampun ngrumiyin menapa menika mboten nama damel kuciwaning manah tumrap kula pramila samangke anggen kula nyuwun arawipun Koko Prabu Baladewa namung badhe kula suwuni dawuh babagan anggenipun para Pandhawa menapa para Pandhawa anggenipun gadhah gegayuhan badhe dipun duwa supados boten siyos kelampah menapa para Sata Kurawa utaminipun kang rayipun Joko Pitana Kendel Kewala menapa malah samangke sak biyantu dumateng prawa ingkang dados lekasipun para Pandhawa anggenipun badhe bangun candhi Saptarengga awit nuwun sewu kula ugi badhe nyuwun pewajar dawuh dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu awit saking para Pandhawa ingkang tansah angucik dumateng Prabu ingkang rayi Ngastina Koko Prabu ya jagat pangestu rayi Bathara jagat Patendra Jaledewaku Yayi Prabu wonten timbalan nuwun mangke menawi paduka Yayi Prabu Joko Pitana amiji tuwi nandangu nyuwun aturipun Kang Raka ing Mandura babagan para Pandhawa anggenipun nggadahi lekastun gegayuhan pengin bangun candhi Saptarengga nuwun sewu blaka suta kemawon kula mboten nggadahi raos mbancindhe mbansilatan menawi para Pandhawa kula mbancindhe para Sata Kurawa kula mbansilatan mriku babar pisan mboten wonten mboten thukul salebeting manahipun ingkang Raka ing Mandura ananging menawi sakmangke paduka Yayi Prabu Duryudana nyuwun nika pamrayogi teges paduka Yayi Prabu Joko Pitana nyuwun dawuh wonten kesanipun ingkang Raka ing Mandura menapa Pandhawa badhe dipun duwa menapa mendel kemawon menapa malah para Pandhawa dipun sengguyung Yayi menawi pamaryoganipun ingkang Raka ing Mandura sakmangke
para Pandhawa anggenipun badhe kepengin bangun Candhi Satarengga menika dipun paringi sak biyantu. Teges para Pandhawa dipun sekuyung mboten namung nyengkuyung bab ragat lahir nanging ugi nyengkuyung bab ragat batos. Nanging wis semanten menawi Paduka Yayi Prabu Duryudana awrat tuwin kawratan ngrawuhi lekasipun para Pandhawa anggenipun badhe bangun Candhi Satarengga sakmangke mboten sisah ketayalan rawuh wonten ing Candhi Satarengga ngrawuhi dhumateng kasipun para Pandhawa sakmangke supados Paduka Yayi Prabu Duryudana utusan dhateng wakil Paduka. Nanging nuwun sewu aturipun Kang Raka ingkang kados mekaten wong mboten kok nrenggalangi sedyanipun para Pandhawa. Pangintenipun Pandhawa sampun nampi menawi namung utusan Kewala. Pangintenipun mugi dados margi karukunan Pandhawa lan Kurawa perkawis mboten tentrem mboten saking kalih para Pandhawa. Nanging tentrem lan mbotenipun Kurawa kaliyan para Pandhawa menika namung gumantung dhateng pun kadang-kadang kula para Satakura ingkang tinemu sepuh. Pramila monggo anggenipun badhe nggulung dhumateng lekasipun para Pandhawa kula sumanggaken. Ingkang prayogi ingkang tetela aturipun Kang Raka kados mekaten niku kula wau Yayi. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Ayi dawa sami-sami. Lajeng kula nyuwun pamrayogi dhateng Bapa Nubanturna. Bapa Nuban. Kula wonten dawuh nggih. Kados pundi? Mitra Paduka anggen kula badhe nggagapi dhumateng kawontenipun para Pandhawa dipun gadhah kekayuhan kepengin bangun Candhi Satarengga. Oh, nuwun sewu. Kula kinten menawi babagan kawontenanipun para Pandhawa menika anggenipun nggadahi lekas nggadahi kekayuhan. Inggih menika kepengin miwiti bangun Candhi Satarengga. Rengga. Rengga menapa rengga? Rengga. Bangun Candhi Satarengga. Oh nggih, bangun Candhi Satarengga. Menika kula kinten mboten sisah dipun penggalih lho, nggih, mboten sisah dipun penggalih. Nanging yang dipun penggalih dening Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika kedah gayuh dumateng katentremaning manah. Lair lan batos kawonten-wonten Raja Negari Ngastina. Panjenengan menika inggih kedah gayuh katentreman lair lan batos sarana mejahi dumateng pun para Pandhawa. Liripun kados pundi? Merga nuwun sewu. Kala wau Paduka Yayi Prabu Duryudana paring dawuh, Anak Prabu Jaka Pitana paring pangandikan. Bilih dereng tentrem raosing manah, dereng tentrem raosing pikir menawi para Pandhawa tasih ngucik dumateng kawontenan Negari Ngastina. Ha iki. Pramila pamanggih kula angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa. Menawi sakmangke saged mejahi inggih menika ingkang dados karingkianipun para Pandhawa. Karingkian menika mboten kok dados pengapesan nanging menawi para Pandhawa dipun tilar saking kalih perkawis menika para Pandhawa badhe ringkih badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa menika gampil saestu. Lajeng menawa perkawis menawi menika dipun icalaken dados sarana ringkih Pandhawa. Iya. Senananipun gampil. Senananipun gampil. Ingkang pertama utawi ingkang sepisan menawi Pandhawa badhe dipun damel ringkih kedah mejahi dumateng pujangganing Negari Ngamarta inggih menika Ratu Ndarawati Ireng Cemani ingkang jejuluk pun Prabu Sri Bathara Kresna. Menika lajeng ingkang angka kalih menawi badhe damel kucemas maring Pandhawa damel nglumpruk manahipun para Pandhawa kedah mejahi dumateng pun Kakang Semar Badranaya. Pramila sakmangke menawi badhe damel sarana pati ing katang-katang Paduka pun para Pandhawa mboten sisah menggalih ingkang werna-werna, mboten sisah menggalih sakmangke badhe nyengkuyung dumateng lekasipun para Pandhawa. Anggenipun badhe bangun Candhi Satarengga. Rengga. Candhi Satarengga menika. Sakmangke para Pandhawa dipun giri gudha kemawon, dipun giri gudha sarananipun. Sarananipun sakmangke supados Paduka Anak Prabu Duryudana utusan dhateng serayaning Negari Ngastina inggih anak murid kula ingkang samangke sampun mapan wonten Kertapan Sukalima nggih. Sikra-sikra yen permana kansa sikra ngraket nawang sesangga
nalin trombak marwa sing sang katrika mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurda kurorek kagiri-giri ya jagat pangesungara Bawadruna kula enten dawuh kula kinten kula mathuk kelawan para iki sampun paduka dawuhaken jalaran pengangkah kula menika kula namung kepengin besok apa bisa nyumurupi Pejahing para Pandhawa. oh ladalah mulai mengatakan paduka anak Prabu Jaka Pitana sarujuk kalian menapa ingkang dados pamanggipun ingkang Bapak ing Saka Lima sarujuk sabage benjang menapa anggenipun badhe utusan dhumateng Nalendra Tetelukan utawi siswa saking paduka Bawa Pandurna benjang menapa anggenipun badhe damel sarana mejahi dhumateng Koko Prabu Kresna kaliyan pun Semar Badranaya samangke kula kinten boten badhe kelampah lekasipun para pandhawanipun badhe bangun candhi Saptarengga menawi menungsa loro menika sampun sirna margalayu Yayi Prabu mangke riyin. Pangestu Wayu Bathara Jagat Patendra Jaladewan. Nuwun sewu Yai. Para kanteng mandura semulatur. Munggel pangandikan paduka Yai Prabu Duryudana. Kados pundi Prabu Mandura? Bayirin. Sekawit paduka Yai Prabu Duryudana menika paring dawuh lan nyuwun aturipun Kang Raka Mandura kula dipun suwuni pepajar. Dipun suwuni supados paring atur nentremaken penggalih paduka Yayi Prabu Duryudana. Samangke paduka Yayi Prabu Duryudana sampun saged nampi dhumateng menapa ingkang dados aturipun ingkang Raka Mandura. Nanging nuwun sewu sareng samangke nyuwun pamanggih pamrayogi dhateng pun Bapak Pandurna ingkang nuwun sewu menika nadyanto tiyang sepuh nadyanto Bapak Pandurna menika pujangganing para Sata Kurawa. Nadyanto Bapak Pandurna menika derajating Brahmana. Nanging nuwun sewu watekanipun ugi tansah tartentu njlomprongaken dhateng para kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Sakmangke kula sampun marem. Sakmangke kula pun mongkok nek paduka Yayi Prabu Duryudana nampi menawa ingkang dados aturipun ingkang Raka kula nyuwun supados sabiyantu dhumateng kasipun para Pandhawa. Nanging kula kinten paduka Yayi Prabu Duryudana sajak malih tingalipun sareng nampi pangandikanipun wong tuwa sing ora mikir tembe mburine. Kula kinten paningali paduka Yayi Prabu Duryudana kaya-kaya diwalik ngibarate nyumurupi kamulyaning batin karo kamulyaning lair luwih milih kamulyaning lair. Nuwun sewu Yayi. Nuwun sewu. Menawi ngaten kula rumangsa ingkang Raka ing Mandura nggadahi rasa pangrasa bila anggen kula mapan wonten para senegari Ngastina menika mboten wonten ginanipun. Ingkang mengaten kula aturi mrayogaken lenggahipun Yayi Prabu Duryudana ingkang Raka nyuwun pamit kula wangsul wonten para senegari Mandura Yayi.
Katri gumulung mangrompak ing wadya karada kura Kurda kura rek kiri ya jagat pangestu kula Pamandarya wonten dawuh kados pundi menawi kantoripun sampun kados mekaten Koko Prabu Maladuga nuwun sewu nggih kula kinten inggih perkawis ingkang lumrah menawi ingkang Raka Mandura menika duka jalaran nuwun sewu pancen estu pamrayoganipun anak Prabu Baladewa menika sae lan prayogi jernyatanipun anak Prabu Baladewa paring dawuh bilih saenipun anak Prabu Duryudana sak biyantu dhumateng pun lekasipun para Pandhawa. Menika kula matuk. Nggih. Nanging sareng sak mangke paduka anak Prabu Duryudana nyuwun pamrayogi dhateng Kakang Durna. Kamangka Kakang Durna dalu niki nggih medal. Medal namanipun? Inggih medal ngendikane, medal pamrayogane. Nggih medal sanese barang. Hus. Ora sageleme dhewe sampean Dipatih. Nyatane sampean disuwuni pamrayoga sampean ya iso merantasi. Oh. Nuwun sewu. Senajan anak Prabu Baladewa menika dados pengayomipun para Sata Kurawa, nanging Kurawa menika dados murid kula. Yo ngaten nggih. Dadi apike kaya ngapa ature wong liya. Tetapi saya kalah karo ature Begawan Durna. Nggih Kakang Durna nggih. Kula iki jan percaya karo sampeyan niki nek kon blithuk uwang, nek kon ngojok-ojoki wong njlomprongke wong liya iki kaya le gampang. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Ya jagat pangestu kula Pamandarya Kula wonten dawuh. kula kok malah gadhahi raos Cubriya. Cubriya kados pundi? Nggih? Sampun ngantos sak mangke. Mangke gege akhiripun Koko Prabu Baladewa mingset saking kedhaton negari Ngastina. Menika mboten kuntur dhateng negari Mandura, nanging sak mangke malah badhe sowan wonten negari Ndrawati. Lho. Sowan teng negari Ndrawati liripun kados pundi? Awit nuwun sewu. Samangke Bapa Durna ngrasani tuwin ngucik dhumateng asmanipun arayinipun Koko Prabu Baladewa. Inggihipun Koko Prabu Ndrawati, inggihipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwatos sing manah kula. Menawi ngantos sak mangke Koko Prabu Baladewa boten kuntur dhateng negari Mandura, nanging malah sowan dhateng negari Ndrawati. Malah sak mangke kula nampi tukanipun Koko Prabu Ndrawati. Kawontenan kula sak mangke badhe tumpes. Sampun ngantos. Sampun ngantos perkawis menika dipun penggalih. Awit nuwun sewu. Baladewa niku nek krungu jenenge adine dirasani dening wong liya menika nuwun sewu. Ora kok gek nesu dhewe, ora kok ditandangi dhewe. Ning mesti nuwun sewu. Ora maju perang dhewe, ora mbelani dhewe ning mesti dikandhake karo adine. Merga dheweke rumangsa sing dirasani adine, sing merantasi karya ya kudu adine. Menika ratu ingkang boten nggadahi wibawa menika kados Prabu Baladewa menika. Ora sampean kok iso matur nek ratu sing ora duweni wibawa iki anak Prabu Baladewa. Lho, cobi ta. Teng lakon Wahyu Trimanggala nika. Nalikane anak Prabu Baladewa dipun suwuni pamrayogi, nanging pamrayoganipun boten dipun gugu kaliyan anak Prabu Duryudana. Nggih. Ning anak Prabu Durna langkung percaya dhateng atur kula lan atur kula sak mangke ugi marayogaken bilih Kresna kedah dipun pejahi. Nggih. Baladewa ora kok duka. Yayi nuwun sewu. Menawi ngaten caranipun mboten sah mengsah nata Ndrawati nang mengsah ingkang Raka ing Mandura. Baladewa ora mboten matur ngaten mboten. Nggih. Ning mesti Prabu Baladewa matur. Yayi nuwun sewu. Mari perkawis kados mekaten kula aturi marayogakaken perkawis menika kula kandhake dumateng kadang kula ing Ndrawati. Lah menika ora teges Ratu Mandura menika ratu ingkang cepu. Cepu niku napa? Kandhakan. Ning perkara apa-apa mesti kandhake ning adine, ora gelem ngrambungi dhewe. Sampun. Perkawis Koko Prabu Baladewa mboten sah dipun menggalih.
Inggih. nanging kagem jagi kawontenanipun Kang Putra Duryudana samangke para Satukurawa kinen melapat titahipun Kang Prabu Baladewa Ngestaken dawuh. Bathara Wonten dawuh. samangke paduka paring dawuh bilih paduka nggadhahi nalendra mewitran utawi siswa saking pertapan saka lima Inggih. Boglatori sakmangke nglarapaken sawanipun wonten Paraja negari Ngastina Cepate wonten dawuh. Jelu ana anak muridku kae. Karo bapakne kae. Oh ngaten. Nggih. Kan kok nyuwanke mrene. Nuwun sewu kula nek mboten nampa dawuh anak Prabu Duryudana kula mboten wantun. Paman mate ayo sengkuni sak mangke katimbalono sawanipun Nalendra Memitran. Oh inggih ngestaken. marang risang ohaya ke sarwe para kadiparan karsane nyewang Putipati yogya sarining warna ya jagat pangesungkara Pamandarya kula wonten dawuh menapa menika pawongan samangke dados rayaning Kurawa inggih mbok menawi nalikanipun kula titik wonten ing paseban kula wau kula suwune priksa sinten sing murite Durna. Lah wong loro niku ngacung ngeten ya. Iya Lah monggo dipun dangu Bawadurna wonten dawuh menapa inggih menika memitran paduka inggih lesen anu leres inggih menika samangke kula aturi dangu Nurwangi perban menika Brahmana kalian Nalendra Nurwangi menawi sampangke kestu paring dawuh dhateng Kang Adi Ngastina paduka menika saking pundi sinten peparap lan jujuripun ya jagat pangestu kala wayahu Bathara jagat mastuna mesti damel karing bawana langgeng sinuwun Prabu Duryudana yen to Sang Prabu ndangu kelawan panjenengan ingsun ya aku ya iki pandhita klayang kabur kanginan kendhang kebaraten ya aku Begawan Wisakarna paduka Sang Pirandita Penemban Wisakarna ya pancen kepara nyata lajeng ingkang wingking mriku Nalendra saking pundi iya nun Nunamin pasang kaliman labih terbina ing loduni dumawing tawang tawang sinuwun menawi paduka dangu dumateng praptanipun Kang Abdi awonten pawarni kula wingking saking negaring Trambulan Jagat
kula pun Prabu Sakra Sangkara. Prabu Sakra Sangkara. Iya Nun. Ana pernah apa kelawan Sang Peneban Wisakarna? Kaleres kula anak mbarep. Atmaja mbarep. Sendika. Sendika menapa? Leres. Leres ingkang dados paduka kula Atmaja pambayon saking Rama Peneban Wisakarna. Lajeng samangke agen kula nglarapaken dhumateng para petandira Sang Pinandhita Peneban Wisakarna namung luhani dhateng menapa ingkang dados dipun pangandikanipun Prabu Durna. Iya. Sang Prabu duwe sedya apa? Sakmengko Wisakarna ingkang keduga sagus sartane bisa minangkan inggih. Nuwun sewu. Kula mriki pengin mateni, pengin mejahi dhumateng para kadang kula para Pandhawa. Kamangka mumpung kawontenanipun para Pandhawa nembe cedrek. Sakmangke kula suwun supados Sang Peneban Wisakarna nelikung mejahi dhumateng pun Prabu Kresna kaliyan Kyai Semar Badranaya. Peneban. Pandhita Kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang susangin ngendingane iya jagat pangestu ora sandadak sira Sang Prabu Duryudana duweni rasa sumelang. Yen to pancen kuwi sing dadi kekarepanmu, sinuwun aku mengko ing keduga saguh ngaturke kewandane para Pandhawa. Estu. Iya. Lahir lan batin. Yen to nganti gagar wigar apa sing tak aturake, seksenana janggaku ingkang dadi jole. Matur nuwun. Lajeng pinjang menapa anggenipun badhe bidhal mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Ora ketang sambung apa cala lintang. Sartane ora ngenteni sleming Sang Hyang Anaka sakmengko aku bakal ngaturake kewandane para Pandhawa. Matur nuwun. Malah yen mangkono aku njaluk pamit wektu dina iki ora kanthi gantaran 3 dina. Aku bakal bali ngaturke ndase Pandhawa, tak aturke ngersani anak Prabu Duryudana. Durna. Kula wonten dawuh, Ger. Saestu
kula marem Iki marem bab menapa? babagan angin paduka gadhe sabiyantu dhateng lekasipun Kang putra ing ngestiyakipun badhe mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Oh, loleh. Iki mesti kemawon mekaten nggih. Ing mengangkah ingkang bapa ing saka lima menika namung kepengin nayog yangan mujudaken menapa ingkang dados jangka jangkaning paduka anak Prabu Duryudana. Dumunten Paman Harya Kula wonten dawuh. samangke nuli kula dawuhi supados nglembaken barisaning para Sata Kurawa kinarya mlapat tindhaipun Koko Prabu Baladewa lan ugi ngrumajangi dhateng tindhaipun Bapa Penemban Wisakarna sartanipun Yayi Prabu Sakara Sangkara. Inggih ngestaken dawuh. Dumunten sakmangke kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngatos-atos sampun kados dene lari alit Kartomarma wonten dawuh sinten para dadi ibu parokang padha sibu ingsun kundur kedaton nun ngestaken dawuh kepareng kuwi nyuwun pamit madal wasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh purna gatining mananggilan arsa sang rata kundur kedaton jeluk saking dampar cana kinapit gambaran gading kadheraken sangjaning peromban jadi manggung tanggung Jaka Paloro-loro ingkang samya ngambil pacaring Prabu kawisdangan saking mandura tindaknya Sang Sri Naranata tindhaira Sang Prabu Duryudana tansah ara runtungan